Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian ilmu tasawuf menggunakan kitab Risalatul Muawanah yang ditulis oleh Fadilatul Syekh As-Sayyid Syarif Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad Al-Husaini. Kita lanjutkan halaman 31. Wa alaika lan netepono sapa sira. Ini sunah-sunah sing sering do wegah nglakoni. Kenapa aku barang gampang kok do wegah. Apa? Bitashmitil atisi, kelawan ndongake wong sing wahing. Idza hamida, nalikane muji maca alhamdulillah sapa al-atis. Jadi nak al-atis ora gelem maca alhamdulillah, ora ana kesunahan ndongake. Ana wong wahing jebres ngene ya. Terus dene kok meneng wae. Elekke alhamdulillah. Wis mbok elekke tetep ora gelem maca alhamdulillah, wis jarke ra wis. Nek ana wahing jebres ora maca alhamdulillah, terus mbok elekke alhamdulillah, terus dene maca alhamdulillah, lagi mbok tungake. Ya ruhamukallah nak lanang, nak wedok ya ruhamukillah. Nah wong akeh ya wahing bareng-bareng wong pirang-pirang yarhamukumullah. Ya rahamukallah, ya rahamukillah. Idza hamidamu fa illam yahmad. Lamun ora gelem muji ngono sapa al-atis. Fazakir mongko elingna sapa sirahu ing al-atis. Biqaulika kelawan ucapanmu, elingno dengan kamu mengucapkan alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi terus eling takutin, oh iya aku kok orang maca alhamdulillah piye ngono ta. Dengan kamu maca alhamdulillah padha karo ngelekke dekne ta. Terus dekne maca alhamdulillah, lagi mbok dungake ya ruhamukallah. Jadi wahai kok langsung alhamdulillah. Kegenan kamu dungake ya ruhamukallah. Semoga Allah memberikan rahmat kepadamu. Sebab wahing gerak kenikmatan cilik dah. Ketika wong entuk kenikmatan cilik, gelem syukur, apa meneh nalika entuk kenikmatan gede. Lah ana sing protes. Lho Pak, wahing niku kan termasuk tanda-tanda seseorang salesma. Tanda gejala napa iku, gejala pilek dan sebagainya. Lah kok malah maca alhamdulillah pripun? Bayangno wis gejala pilek gak iso wahing, ya plepeken tenan to. Mula kuwi nikmat cilik wae disyukuri, ngono ya. Alhamdulillah iso wahing kan rada longgar sithik nafase. Wala tadkhul lan aja mlebu sapa sira baitan ing omah ghaira baitika kang selain omahmu hatta tastazina sehingga njaluk izin sapa sira awalan der pemulane. Dadi aja bludas-bludus ning omahe wong liya nggih. Nak urung diwini fa ini sta'zanta monggo lamun njaluk izin sapa sira salasan kelawan ambal ping 3 kali kamu minta izin. Assalamualaikum. Tok. Kayak cara ojo kususu. Assalamualaikum ojo kaya ngono. Tok ya, terus assalamualaikum. Madhep sik. Tok meneh. Assalamualaikum. Tetep ora dijawab, ora dibuka. Dijarke meneh sak untara. Tok meneh. Assalamualaikum. Kok 3 kali ora dibuka, ora ana jawaban. Ya wis mulya wae, aja dipaksa.
Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Ya kudu balik no kamu. Meneh santri. Jadi ya kudune ya ngerti. Saiki nak Pak Yaine punya ini lagi istirahat piye. Mosok kentangi krana kepentinganmu. Lucu toh. Mestine ya kamu kudune nunggu barangkali lagi saya istirahat. Lan kira-kira lah nak wayahe istirahat yo totok-totok engko wae. Nek wis ora sak wayahe istirahat. Dibiasake ngoten. Wa idza nada lan nalikane undang-undang ka ing sira sapa muslimun wong muslim. Kalau kamu diundang seorang muslim, fa ajib mongkon jawabano sapa sirahu ing muslim. Bitalbiyati dengan ucapan talbiyah. Ya Allah, wong iso kaya ngono ya seneng kabeh ing donya iki aman. Panggil ngono ora trimo naam. Nggih, labbaik. Labbaik itu piye? Nggih, sendika. Masya Allah. Ono wong kok dipanggil dengan jawab labbaik. Itu kan menunjukkan sikap sing apian. Labbaik. Wa idza da'a lan nalikane ngundang ka ing sira sapa muslimun mau ila ta'amihi maring makanane muslim. Ayo kita pesta terong. Teko. Kadar terong pesta ya ben to enak. Bismillahirrahmanirrahim. Terong kuwi ternyata marake cerdas gitu. Alhamdulillah, marake kuat. Dhisik iku aku 4 tahun ning ngene Mranggen kuwi. Bendina kuwi terong, kecuali nak dina Jumat libur to, mara pasar engko lagi tuku tempe utawa kadang tahu. Jadi sehari-hari itu hanya terong tok, sambal terong tok. Makanya 2 kali pagi karo sore. Wis makan dengan sambal terong tok. Dengan nasi. Lah aku nak dina Jumat blonjo ning pasar. Kadang tuku tewel, kadang tuku tempe. Jadi ngrasakno tempe iki hanya dina Jumat tok. Padahal kene tempe dibuang-buang. Kurang asin sithik buang wir. Kurang apa kasin sithik buang. Padahal ya Allah tempe itu zaman aku ning Mranggen termasuk makanan istimewa dan hanya pada hari Jumat tok. Jadi selain hari Jumat ini memang sambal terong terus rutin. Satu ketika ada dokter yang datang, dokter santri kepengin memberikan membuat apa semacam kayak penyuluhan kumpul ke kabeh santri. Menganjurkan santri itu jangan hanya makan terong. Lah terus santri-santri do takon, lah suruh makan apa? Yo kadang supaya menunya bagus itu dicampur daging. Yo mriki kula cokot santri-santri. Lah wong santri kon makan daging duwike kon ndi ngarang. Oh makan terongnya pas-pasan kok. Duwike pas-pasan. Ya Allah, zaman ning mondok ning Futuhiyah Mranggen zaman iki muslim. 4 tahun rutin, tapi nyatanya sehat. Anaknya dokter semangane daging malah penyakitan ya. Iya kalah ambek santri 4 tahun aku ki. Pokoknya dina Jumat tok ana kadang di luar sambal terong itu selain pokoknya sing dina Jumat tok selain hari Jumat terong terus. Itu pengalaman tenan ki. 4 tahun ngono. Kuat itu. Mas aku yo segala macam penyakit lewat kabeh. Ya Allah. Bisa ditambah aku bareng setahun kedua atau ketiga ngono dadekno ketua keamanan. Yo gagah padahal makane terong. Iya, ora wani wong nyolong bareng sikat sentak ngono gledak. Kuwi mangan terong. Fadilahe mangan terong padahal oleh dokter bingung. Kok nak do penyakitan piye santri-santri kok tiap hari makannya hanya terong saja. Kecuali dina Jumat.
dina Jumat kan etok-etoke liburan ngono mara pasar tuku tempe ngono disambel tempe lu enake pol. Itu khusus hari Jumat. Niki wa idza da'aka balik ning kesini. Nalika ana kancamu muslim ngundang kamu ila ta'ami maring makanane. Senajan sederhana kayak mau pesta apa, pesta terong misalnya gitu. Fala tatruk monggo aja ninggal sapa sira al ijabata ing nekani. Aja mbok lerwakake illa li udhrin syar'iyyin kecuali krana uzur syar'i. Uzur syar'i iku misalnya ngundange wonge adoh jarak masafatul qasri barang ngono kuwi. Yo ora usah ditekani ra apa-apa, masya walimah itu. Ora ditekani ra apa-apa nak pun masafatul qasri. Utawa sampean lagi lara utawa ana uzur liyane misalnya gitu. Wa idza aqsama nalikane sumpah sapa muslim mau alaika ing atase sira antaf ala ing yen to nindakke sapa sira syai'an ing suwi-wiji basuil talan dijaluki sapa sira billahi kelan nganggo asmane Allah syai'an ing suwi-wiji fa iyyaka mongko wedya sapa sira antam tani ing yen to menolak sapa sira. Nek ana kancamu kangen tenan karo awakmu kepengin diampiri. Mamane ngene. As'aluka billah antanzila indana. Kula nyuwun dengan asmane Allah supaya panjenengan mampir tanzil mampir antanzila indana. Mampir dengan kula. Nak wis ngantek kaya ngono penjalukane yo diampirke, ya kamu mampir. Nggih, kecuali nek ana uzur tok ora mampir. Nek nak ming ala kadar tok, mangga mampir. Sajane malah abot. Lah diampiri kok malah kopi kuntek. Nah kaya ngono ya ora usah diampiri wae. Nek oleh ngaturi mampir kok nganggo asmane Allah. As'aluka billah antanzila indana. Aku nyuwun sampean gelem mampir dengan kula kanthi asmane Allah. Anak ngono kuwi ya tenanan aku kuwi. Ya. Mbok kok dikurungke pitik mbok apa ngono. Dikurungke tok tapi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikmal unun iku wong sing dilaknati. Artinya dibenci Gusti Allah. Man utawi wong Sa'ala kang jaluk ngono sapa man billahi kelawan nganggo asmane Allah. Artinya apa? Nak jaluk wong supaya ngene aja dibiasake, meksa wong kuwi. Jaluk kanthi asmane Allah ki meksa wong. Apa nganti haram sak janjane apa jenenge beberapa kenyataan di zaman Rasulullah ana wong sing lakoni ngono ya ora didukani banget karo Gusti Allah oleh Rasulullah. Jadi mungkin hadis ini yang agak lemah. Orang ngantek laknat ora. Wa mal'unun lan iku dilaknati sapa man wong suila kang dijaluki ngono sapa man billahi kelan nganggo asmane Allah. Falam yukti mongko ora aweh ngono sapa man. Ya senjata aja kita kanggo aja gampang nak njaluk nganggo asmane Allah. Terus nak kamu dijaluki karo wong nganggo bawa nama Allah, ya nek iso diwehi. Ya. Aja dibiarkan saja itu tenanan berarti. Wong sing nganggo asmane Allah biasane iku ya wong sing darurat banget mamane as'aluka billah antuk dia wahid kilo minar ruz misalnya. Aku jaluk tenan nganggo asmane Allah, mbok aku wae no beras sak kilo. Mungkin kepepet keluargane. Terus kentekan duit, kentekan beras. Nah, kaya ngono diwehi wae. Wa alaika lan tepono sapa sira bi ayadatil mardo kelawan nilii wong-wong sing lara. Wa tasyiya'il janaiz. Lah sing repot iku nalika zaman corona wae.
Ayo nilii ning rumah sakit mulai malah kena itu naudzubillah min dzalik. Jadi yo wis kudu ngati-ngati zaman kaya ngene. Lah ini ada cerita Bill Gates. Bill Gates itu sing wis cerita tentang akan adanya virus corona ini 5 tahun 6 tahun yang lalu terjadi tenan corona. Saiki cerita meneh Bill Gates, miris itu orang yang punya Google itu orang Yahudi. Dia mengatakan bahwa nanti setelah corona ini hati-hati katanya akan ada penyakit-penyakit yang ditimbulkan oleh biologi, hal-hal yang bersifat biologis. Mungkin nanti bakteri-bakteri bopo. Karena tak delok kuwi ada kemungkinan nanti orang-orang itu tidak pakai perang, tidak pakai bom biasa, bom biologis. Jadi mungkin pakai pesawat yang tidak bisa tidak bisa dideteksi oleh radar, mungkin gue bom tiba-tiba kayak ngono meledak terus bakteri ini sing merajalela sing kemudian semebar. Lah muga-muga tidak terjadi, tapi kok usah omongane kaya ngono Bill Gates. Ora nek ndeloki kaya ngono ya berarti paling tidak ketahanan tubuh orang-orang Islam harus ngerti ketahanan tubuh. Makanya ya hal-hal yang menjadi tubuh kita tahan, madu, zaitun, habah sauda, dede, ya. Terus makanan-makanan yang penting untuk kesehatan misalnya. Bagaimana supaya tubuh kita tahan nanti terhadap misalnya benar apa yang dikatakan oleh Bill Gates akan ada serangan biologis itu. Loko kita tidak percaya omongan edek nih, tapi kehati-hatian. Soalnya tentang corona ini pas tenan kurang ajar. Jadi sepertinya sudah tahu dulu gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Nilii wong loro, nah kondisinya ora dudu penyakit sing ganas sing menular. Wa tasyi'il janaiz lan ngiring janazah. Wa bi ziyarati ikhwatikal muslimin, ikhwanikal muslimin. Lan nilii kanca-kanca muslim Islam billahi ing dalem dalane Allah. Kullamastakta semangsane kangen sapa sira ilahi bareng al muslimin. Jadi tilii kancamu mulane kamu kudune duwe daftar kanca-kanca ning pondok nggih sing apian, sing senengane nulung awakmu. Nek kamu lara digawekno wedang gitu diterke. Ditateti namane, alamate. Besok nak tua saling berkunjung, nak perlu besanan gitu. Besanan. Kamu dua anak telu, kono dua anak telu itu dia wis besanan. Mbah Taslim iku besanan karo Mbah Asyadi. Sampangan. Piro kuwi? Siro telu papat. Papate. Anak papate kene entuk anak papate Mbak Asyadi. Kanca. Mulane kanca ngene iki wah kancaku apik, insyaallah anake ya apik, dididik apik ngono ta. Wonge ora sombong, wonge neriman gitu, ora nuntut sing neko-neko. Iki apik iki. Besok anake muga-muga niru bapake, niru ibune. Ya, cateti alamate gitu. Besok bareng wis padha duwe anake, wah aku golek pisanan iki. Pisan sing santri juga, lingkungannya suasana santri. Penting dicateti ngono kuwi. Iki mau contone Mbah Asyadi karo Mbah Taslim. Papat. Papat po 5 ya? Saya si ro telu papat. Papat tok ya. Papat. Papat kene untuk papat kono. Masyaallah nganti kaya ngono. Jadi kekancan nganti kaya ngono. Terus pundi wau. Wa bi musafahatihim lan kelawan salaman.
Endal liqa inalika ketemu wa su'alihim lan nakokake ning ikhwanika an ahwalihim saing kondisine ikhwanika piye kabare yu alhamdulillah apik lek sampean piye wa su'ali lan nakokake amman saing wong-wong goba kang lunga sapa man minhum saking ikhwanik kae kontone dhewe dhisik sak kamar kae saiki ning ndi aku ora tau ketemu nah ngono takon-takonan ngono barang Pak ingkana mongko lamun ana sapa jenenge kancamu ngono ahadun minhum ahadun min ikhwanika iku maridun lagi lara uta mongko alhamdulillah rabbil alamin piye jabe ya rahamukallah uta mongko nilii sapa sirahu ing maridon wa ing kana lamun ana sapa kancamu mau iku fisuhden ing dalem kerepotan kancamu lagi repot mamane persiapan arep mantu mane kamu teko ngewangi ngresik-ngresiki nata-nata panggonane ya bantu nata kursine ngono ya dene lagi ribut bangun omah mamane lagi ngedekno sokone butuh tenaga kamu teko melu ngewangi pas butuh tenaga kanggo nggahke kenteng kamu datang ngewangi ngono Wiko kekancan sing apik ngoten niku ini statok ta lamun mampu sapa sira dene kamu ora mampu ya wis piye meneh jenenge ora mampu ya cukup ndongake apik lah wa illa lamun ora mampu da'auta maka ndongake apik sapa sira lahu maring kancamu. Wa alaika lan tepono sapa sira bi husnidzanni kelawan berbaik sangka bijami'il muslimin kelawan sekabehane wong Islam. Kudu punya baik sangka. Wahdar lan wedya sapa sira antusia ing yen to gawe elek sapa sira adzonna ing persangkaan bihim kelawan al muslimin. Aja suudzon, husnudzon. Wa qala ngendikan sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khoslatani ana dua sifat, dua keadaan. Iku laisa ora ana, iku fauqahuma ana dhuwure khoslatan apa syai'un sesuatu minal khairi sang kebagusan. Ada dua sifat di mana tidak ada kebagusan melebihi dua itu. Artinya dua sifat itu top, markotop, apik sing pol-polan, dua sifat itu. Apa sifat apik loro sing ora ono sing iso ngguli? Husnudzanni billah, ya husnudzan karo Gusti Allah. Insyaallah Gusti Allah punya tujuan baik, ngoten ya. Jadi mamane sapa iki wah Kang Abidin wis ning Karangpati dah. Nglamar mamane durung ditampa. Husnudzan billah. Barangkali nanti aku akan dipilihkan oleh Allah wanita lain yang lebih bagus ya, akhlake ngono ta? Ya. Husnudzan billah. Terus wa husnudzanni lan husnudzan bi ibadillah lan hamba-hambane Allah. Wa khoslatani utawi ana dua sifat laisa kang ora ana iku fauqahuma iku laisa aja iku laisa ora ana iku fauqahuma ana dhuwure khoslatan apa syai'un sesuatu minasyarri saking keelekan. Sekarang ada sebaliknya dua sifat yang tidak ada sesuatu yang lebih jahat dari dua sifat itu. Sifat yang jahat banget itu apa? Su'udzanni billahi ya berburuk sangka billahi kelan Gusti Allah. Wa su'udzanni lan su'udzan bi ibadillah kelan hamba-hambane Allah. Wa ghayatu husnudzanni utai puncak dari husnudzan bil muslimin kelawan wong-wong Islam. Iku Allah ta'taqida yen orang yakini sapa sira asyarra ing kaelekan
Fisya ini dalam sesuatu min af'alihim sang tindakan-tindakannya al-muslimin wa aqwalihim dan ucapan-ucapannya al-muslimin. Wa anta halita sira iku tajidu bisa menemukan sapa sira lahu kanggo syekh mau min af'alihim mahmalan enggon tafsiran fil khairin dan kebagusan. Tafsiri aja dengan baik. Fa'ilam tajid mongko lamun ora nemoni sapa sira lahu kanggo syekh mau mahmalan ing panggonan tafsiran fi dalam al khair kal ma'asi hale kaya dene kemaksiatan. Nek wis maksiat cetha kan ora iso ditafsiri apik. Fa nihayatu husnudzanni mongko te puncake husnudzan bimurtaki biha kelawan wong sing padha nerjang maasi iku antanha yen teng larang sapa sira hum ing murtaki biha anha sanggeng maasi ya dilarang parane. Bismillahirrahmanirrahim. Batazum nulan nyangka sapa sira bihim kelawan murtaki biha ana imanahum satne imane murtaki biha iku yahmilu bakal dorong menapa imanuhum hum ing murtaki biha alal intiha ing atase mandek anha saking maasi wa tarkil israr ran ninggal terus menerus alaiha yang atasnya al-ma'asi bitaubati kelan tobat minha sing ma'asi. Ya kamu punya dugaan tail ini mbok menawa imane kok segar kembali terus dene gelem tobat. Wa ghayatu su'idzanni utai puncake su'udzan bil muslimin iku anta taqida yen meyakini sapa sira asu ing kaelean fi af'alihim dalam tindakan-tindakannya al muslimin wa aqwalihim lan ucapan-ucapane al-muslimin allati zahiruha kang utawi zahire af'al lan aqwal iku al-khairu kebagusan. Nak suudzon piye ngeten. Ana tindakane wong Islam zahire ketok apik kok isih disuudzoni terus. Iku hati-hati lho. Iku termasuk puncake suudzon. Biasane ing dunia politik ngono kuwi. Ora ana tindakane lawan sing di husnudzoni, kabeh disuudzoni. Kuwi mlane kudu iso ngerem nggih. Dunia politik kudu disertai akhlak Islam. Ana wis ana gejala-gejalane beda meneh kudu dilekno. Gejala elek tanpa gejala elek apik kaya ngopo tetep dinilai jelek, tetep ditafsiri jelek. Itu dunia politik kejam. Repot kuwi. Tapi mlane nek dunia politik ora dicampuri karo akhlak Islamiyah ya jadine wis mbuh amburadul nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa misalu dzalika utai contone mau husnudzan lan suudzon mau iku antara yen to ningali sapa sira musliman wong muslim bikas yuksiru kang ngekeh-keh memperbanyak sapa muslim as-sholata ing salat wa shadaqata lan shadaqah wa tilawata lan maca Quran. Kamu melihat seorang muslim salat sunah diakehi, sedekah akeh, maca Qur'ane yo suwe. Nah kalau suudzon mbok suudzoni, halah kuwi rak gaya. Padune kepengin dadi lurah. Padune ben dipek mantu. Padune karo Pak Mudin misalnya gitu. Gaya kuwi gaya tok kuwi, riyak kuwi. Kuwi suudzon ngono kuwi. Wa tazunnu mongko nyangka sapa sira bihi lawan musliman mau. Anahu satune muslim iku mafa'ala. Ora nindakke sapa muslim dalika ing mengkono lah. Yuksiru shalah, sedekah, tilawah. Illa muraian kecuali hale wong sing pamer. Pamer linasi maring manungsa wa hirsan lan krana
semangat alal mali ngatasi golek bondo kuwi ben apa jenenge ben dikei dhuwit ben disedekahi wong gayane salate diakehi wiridane diakehi wal jalan pangkate ben dadekno pegawe misalnya wa hadzal dzannul fasidu uta ikhlas dugaan sing rusakmu iku layas duru ora keluar apa hadzal dzannul fasid illa min zitawiyatin khabisah kecuali sange wong sing duwe sifat sing jahat wa huwa utai zitawiyah mo iku min mo utawa azanul fasid aja wa huwa utai azanul fasid iku min akhlaqil munafiqin termasuk akhlaknya wong munafik miris padahal dunia politik penuh dengan itu miris pokoknya. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad qala hal temen ngendikan sapa Allah taala. Wi wasfihim dalam nyifati apa jenenge munafikin. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum yura'una an-nas. Innal munafiqin satune wong munafik iku yukhadi'una padha nipu sapa al munafiqin nipu Allah Gusti Allah wa huwa halata Allah iku khadi'uhum zat sing nipu mereka balik maksudnya nipunya Gusti Allah itu bales tindakan penipuan mereka itu dengan dihukum besok nih yaumul qiyamah yura'una hale padha. Bismillahirrahmanirrahim. Ale padha nuduh riya ana sapa munafikin. Annasa ing menungso. Termasuk akhlak munafikin nuduh wong liya sing apik-apik dituduh riya kabeh. Akhire kaya nimbulke ning masyarakat tidak ada kepercayaan sama sekali terhadap orang soleh. Ora ana wong soleh iki, ngono ora apik. Ayar muna tegese padha nuduh ngono sapa al munafiqin. Ing apa jenenge annas birriyai lan pamer. Wa qala ngendikan sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aksiru min zikrillah. Padha ngekeh-kehna sira kabeh min zikrillah saing zikir ning Allah. Hatta yaqula sehingga ngucap ngomentari sapa al munafiqun wong munafik. Innahu satemene azakirin maksud padha zikir mau iku muraun do pamer. Saiki luar biasa hadis iki. Kita kan zikir sampai wong-wong do nuding awake dhewe iki pamer oleh zikir. Ben wong munafik udah ngomong itu hanya pamer. Hati-hati, awake dhewe katut-katut sering nuding-nuding wong tanpa dasar. Itu orang ngerti jeroane atine wong. Kuwi sak jane ikhlas apa pamer kan orang ngerti. Ala jebulane ikhlas tenan piye jal. Kira wong ikhlas tenan ahli zikir tenan dadi waline Gusti Allah kekasih Allah. Kita tuding-tuding yang tidak itu. Tudingan itu malah balik ning awake dhewe to. Wa alaika lan tepono sapa sira bil iksari lan ngakehake minad doa saing donga. Dadi kon ngakeh donga. Wal istighfar lan njaluk ngapura linafsika kanggo dirimu. Allahumma firli wali daika lan kanggo wong tuwa loromu wali daya baik mereka masih hidup maupun yang sudah meninggal dongake kabeh. Wa qarabati lan kerabatmu wa ashabi lan sahabat-sahabatmu khususan lan khusus wali sairil muslimin lan kanggo sekabehane wong Islam umuman lan umum. Fa inna doa al muslim krana sanadungane seorang muslim
Krana sakmene li anna doa al muslimi krana sakmene dongane wong muslim li akhihi maring sedulur muslim bi zahril ghaibi ing dalem ora ning ngarepe dadi kamu ndongakno sedulurmu kancamu lo saling doa apik besok wis mulih ke pondok ngono kuwi dongake krungu kancane sakake jatuh pilot ekonomine berat kok dongake ya Allah rencang kula riyen nang pondok sae jenengan paringi rezeki Gusti ampun ngantos jatuh pilot ngoten nggih kok tangisi kok dongakno ngono sing ana ndongakno genti ya Allah rencang-rencang kula riyen wonten pondok sing seling nulung kula ngantos kula ngerti hukum niki gara-gara kula kerasan umpami kula mboten kerasan tak nggih jelas kula mboten mondok ora ngerti hukum sing damel kula kerasan riyen teng pondok niku jenengan paringi panjang umur fi taatillah ora donga dinunga sing apik-apik padahal beda desa beda kutha nak perlu kuwi sing malah mandi nak ndongake wong ning ngarepe itu kadang-kadang mandi kadang-kadang ora nggih nak donga sing kanggo fi dhahril ghaib mau fi dhahril ghaib sing ora ning ngarepe soalé kenapa donga sing ora ning ngarepe ku cenderung lebih mudah diterima oleh Allah karena cenderung ikhlas. Tak ndongake ning ngarepane kan nggo ben disenengi karo sing didongake ngono. Nak wong ndongake tanpa sepengetahuan wong sing didongake beda desa, beda kecamatan, beda kutha. Ndongane tenanan karo nangis. Wih, mustajab gak? Mula kanca pondok kuwi aja mbok sepelekke. Nah, ana kanca pondok mulai dirapikno. Mbak, donga dinunga lho, Mbak, awake dhewe seduluran donya akhirat ya. Aku dongakno engko sampeyan tak dongake donga dinunga. Ngono. Ora sekedar kancan barbar. Aja kaya ngoten. Dadi eling terus kamu karo kanca-kancamu dhisik. Lah kancamu dhisik ya eling karo kamu, ndongakno kamu ndongakno kancamu. Donga dinunga ngoten nggih. Awit saiki dirubah nggih. Dadi aja malah ana kancane ning pondok ngono gawe ra kerasan, ben tak gawe ra kerasan. Nauzubillahi min gawe sing kerasan bar kuwi dadi kanca tenan. Mbak donga dinunga ya, aku yo didongakno. Aku yo ndongakno sampean. Ora dicareti alamate. Kanca-kancamu sak pondok kuwi careti. Kuwi mau mustajab kuwi dongane. Soale ora ketok wonge dadi dongane ikhlas tenan. Ora krana ben dipuji, ora krana ben piye ilang kabeh. Soale jarak jauh dongane. Wa qala ngendikan sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da'watun utawi ana pira-pira donga. Iku laisa ora ana. Baina iku antarane da'wat wa bainallah lan antarane Allah. Iku laisa ora ana iku baina antarane da'wat wa bainallah lan antarane Allah. Apa hijabun, hijab penghalang. Ana beberapa doa yang antara doa itu dengan Allah tidak ada penghalangnya. Langsung diterima. Apa kuwi? Dakwatul mazlumi ya dak dongane wong sing dizalimi. Dongane wong sing dizalimi. Mula aja zalim. Nek kamu zalim dekne ndonga tenan lais. Wa dakwatul muslimi lan dongane wong muslim li akhihi maring sedulure wong muslim. Kanca ning pondok dongake. Bi zahril ghaibi ora ning ngarepe. Beda desa, beda apa didongake manci cesplong. Kalau kancamu kok juga anggap sepele. Sapa ngerti kamu besok iku butuh dongane kancamu. Diapiki to. Nak kancane lara ngono kuwi iki. Moro kamar mandi kita kok ngawate gluyur-gluyur. Mbok tuntun ben ora kepleset. Wedang gawekno kudu ke dalem kene. Nggih, makme nak perlu jipukke. Sapa ngerti dik ning ndongake apik ning awakmu donge kowe arep
semrawut dadi ora sida semrawut gara-gara dongane kancamu sing ikhlas. Dirubah saiki ya, saiki ada perubahan karo kanca-kanca diapiki. Wis winginane kula mboten ngoten, lha dereng ngertos kok, saiki wis ngerti kudu berubah nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngendikan sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza ta'ana alikane ndongake sapa al muslimu wong muslim li akhihi maring sedulure muslim bi zahril ghaibi ing dalem orane ngarepe. Qala mongko bakal Bismillahirrahmanirrahim. Qala mongko bakal ndongake sapa al malaku malaikat. Malaikat sing krungu dongamu mau kamu lagi ndongake apik. Kamu ndongake kancamu. Kancaku nika ya Allah Gusti muga paringi panjang umur. Kula kok mireng darahe kena rob. Mugi-mugi diparingi rezeki entuk ijal Gusti. Paringi umur panjang, sehat. Lah, malaikat sing krungu dongamu sing ikhlas mau genti donga. Amin. Walaka bimisli. Amin. Walaka bimisli. Amin. Ya Allah, mugi jenengan ijabahi dongane tong sing muslim karo sedulur muslim sing ikhlas kok. Jenengan ijabahi Gusti. Terus walaka bimisli. Lan iku kanggo sira. Bimislihi kelawan sepadane donga. Sing mbok dongake mau kamu dongake apik, panjang umur, ibadah niku Gusti Allah, taat, rezeki jembar, didongake malaikat genti kamu. Kok ya kamu muga-muga entuk kaya kuwi. Kaya sing mbok dongake apik kanggo kancamu. Amin. Walaka bimisli. Malaikat yang ada di sekitar situ ngamini dongamu lan ndongake awakmu sing ndonga apik mau. Sing ndonga apik kuwi to didongake malaikat, disamping diamini. Amin. Walaka bimisli. Paham to? Amin niku ngamini dongane, walaka bimisli kuwi ndongake, malaikate ndongake wong sing ndonga apik karo kancane mau. Muga-muga awakmu ya sliramu entuk kebaikan kaya iku. Walaka bimisli. Walhamdulillahirabbil alamin.